permintaan dari teman-teman Permadi Matur Suwun ya. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni, nampa kasunyatan nang tresno kowe sumanding wong liya. Ngapuranen aku yen ninggalke sliramu, nanging ati kowe dudu duwemu. Gusti tansah krungu apa nyuwunanmu. Piye no? Muga kowe enggal entuk gantiku. Iya. Sepurane aku wis tok ganti karo liyane. Ati durung lila kowe sandeng wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa, bebasane kembang mekarono ing ati, nanging dudu aku sing duweni. Wis cukup Lalekno timbang ati kok tresno ora bisa dipaksa. atiku percaya yen kowe mesti bisa lilake aku suman. Rasa tresno kang sanyata among siji kanggo sira. Oh, oh, ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni, nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Kameramen siap? Kue sini Bu. Eh. Ngapuranen aku yen ninggalke sliramu bantu aku. Iya. Nanging atiku wis dudu duwemu. Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu. Muga kowe Enggal entuk gantiku. Busuk-busuk ati durung lila kowe sandeng wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa, bebasane kembang mekarono ing ati, nanging dudu aku sing duweni. Ayo, Nok. timbang atimu loro, merga rasa tresno ra bisa dipaksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumanding wong liya. Aku lan kowe kabisa
Ya baik, terima kasih kebersamaan barengan Larista Musik. Sesi kedua menemani kebesaran dari Bapak Suwoto Ibu Sekarti. Selamat menemui baru tentuan dari Mas Dwi Suhani dengan Mbak Dewi Wulandari. Atas antusias dari panjenengan semuanya, dulur-dulurku, berikan satu restu terbaik, insya Allah diberikan satu ridho dari Tuhan Yang Maha Esa. Dari Bapak Komandan, terima kasih yang selalu menjaga keamanan barengan kita di sini. Akhirnya wassalam, sampai jumpa dan terima kasih. Larista Music.